Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Allahumma shalli wa sallim karim wa majid wa 'azzim ala sayyidina wa habibina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumikum fid dharain amin. Al-babur rabi'u fi dzikri khalqi malakil maut. Al-babur rabi'u utawi bab kang kaping 4 fi dzikri khalqi malakil maut iku nerangake ing dalem nutur kedadiane malaikat maut. Fil khabari iku ing dalam hadis anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi alaihi salatu wasallam lamma khalaqallah utawi ing dalam semangsane ndadekake Allahu sapa Allah malakal mauti ing malaikat maut hujiba mongko den tutupi mongko den aling-alingi sapa malaikat maut anil khalaiki saking pira-pira makhluk bi alfi hijabin kalawan saewu-ewu aling-aling. Jadi ketika Allah menciptakan malaikat maut, ya, malaikat maut itu ditutupi oleh beberapa hijab. Jadi tidak ada makhluk yang tahu. Azamuhu utawi gedene malaikat maut, akbaru iku luwih gedhe minas samawati wal aradin tinimbang pira-pira langit wal aradin lan pira-pira bumi. Besarnya malaikat maut itu lebih besar daripada langit dan bumi. Walau subbama ujami'il bihar lan lamun den soake ma ujami'il bihari opo banyu sekabehane pira-pira segara wal anhari lan pira-pira kali ala rusihi ing atase sirahe malaikat maut ma waqa'at mongko ora tumiba minhu saking ma kotrotun opo sak tetes alal ardi ing atase bumi. Ya, jadi kalau misalnya setiap air yang ada di lautan, setiap air yang ada di sungai itu semuanya itu ditaruh di atas kepalanya malaikat maut, maka tidak ada satupun tetesan yang jatuh ke bumi. Ya, endase iso dadi segara. Ya. Wa inna masyariqad dunya lan sak temene pira-pira tanah wetane dunya wa magharibaha lan pira-pira arah kulone dunya tanah kulone dunya bayna yadaihi iku ing dalem antarane ngarepe malaikat maut. Ya. Dunia bagian timur dan juga dunia bagian barat itu di hadapan malaikat maut. Saking besarnya malaikat maut. Kahuwanin kaya mangkok. Qad wudi'a kang teman-teman den selehake alaihi ing atase khuwan syai'un apa kullu syai'in apa saben-saben suci-wici wa wudi'a lan den selehake apa khuwan baina yaday rajulin ing dalam antarane ngarepe wong lanang liyakuluhu supaya mangan sapa rajul hu ing syai' fayakulu minhu mongko mangan sapa rajul minhu saking khuwan ma ing perkara syaa kang ngersakake sapa rajul. Ya. Jadi dunia itu ibaratkan sebuah mangkok yang di dalam mangkok itu berisi sesuatu makanan. Yang kemudian mangkok tadi itu ditaruh di hadapan seseorang laki-laki. Ya. Jadi seperti itu. Jadi orang laki-laki tersebut mau makan sesuatu yang ada di mangkok itu kapanpun dia mau, terserah dia. Jadi seperti itu. Jadi bumi ini dunia ini kecil di hadapan malaikat maut. Fakadzalika malakul maut. Fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono rajul malakul mauti utawi malaikat maut. Yuqallibu iku molak-malik sapa malaikat maut ad-dunya ing dunia. Kama yuqallibu kaya oleh molak-malik al-adamiyu sapa anak Adam bayna yadaihi ing dalam antarane tangane anak Adam dirhamahu ing dhuwit dirhame anak Adam.
Jadi malaikat maut itu membolak-balikkan dunia, sama seperti anak Adam, sama seperti manusia yang memiliki uang koin yang ada di tangannya. Jadi kalau mau dibalik-balik bagaimanapun itu sanggup itu malaikat maut. Waqad sudah lan teman-teman den taleni sapa malaikat maut bisa ba'i alfi silsilatin kelawan 70.000 rantai. Jadi malaikat maut itu dibelenggu, ditaleni dengan 70.000 rantai. Kullu silsilatin utawi saben-saben rantai tuluha iku utawi dawane silsilah masiratu alfi amin iku perjalanan 1000 tahun. Panjang daripada setiap rantai yang membelenggu malaikat maut itu panjangnya 1000 tahun perjalanan. Wala yuqarribuhu lan ora den wala yuqarribuhu lan ora parek hu ing malaikat maut al malaikatu sapa pira-pira malaikat. Wala ya'lamuna lan ora padha weruh sapa malaikat makanahu ing panggonane malaikat maut. Wala yasma'una lan ora padha krungu sapa malaikat sautahu ing suarane malaikat maut. Wala yadaruna lan ora padha weruh sapa malaikat halahu ing keadaane malaikat maut. Wala ila ayyi waqtin lan ora maring endi-endine waktu huwa utawi malaikat maut. Ya. Jadi tidak ada yang mendekat sama sekali kepada malaikat maut. Malaikat siapapun tidak pernah ada yang mendekat kepada malaikat maut. Tidak pernah ada yang tahu dari malaikat manapun tempatnya malaikat maut. Sampai sekarang gak ada yang tahu kecuali hanya Allah. Jadi malaikat-malaikat yang lain tidak ada yang tahu tempatnya malaikat maut. Tidak pernah mendengar suaranya malaikat maut. Tidak tahu keadaannya malaikat maut. Yang tahu hanyalah Allah. Falamma khalaqallahu ta'ala maka ing dalam semangsane ndadekake Allah taala sapa Allah taala al maut ing mati. Ing mautnya ya, bukan malaikat mautnya. Al maut wa sallallahu alaihi lan nguwasaake Allahu sapa Allah alaihi ing atase maut malakal mauti ing malaikat maut. Qala mengko dawuh malakul mauti sapa malaikat maut, matur sapa malaikat maut, ya Rabb, duh pangeran ingsun, wa mal maut lan iku apa al mautu utawi maut. Fa amarahu Allah taala mongko merintah Allahu sapa Allah taala al hujuba ing pira-pira aling-aling antang kasyifa ing yen to kebuka apa al hujub hatta ra'ahu sehingga ningali hu ing maut malakul mauti sapa malaikat maut. Ya, jadi seperti itu. Maka suatu ketika malaikat maut itu bertanya kepada Allah, ya Rabb, apa maut itu? Kemudian Allah memerintahkan hijab untuk membuka. Ya, kemudian terlihatlah agar malaikat maut bisa melihat apa maut itu, bisa melihat terhadap maut itu sendiri. Faqala Allah taala mengko dawuh Allah taala sapa Allah taala lil malaikati maring malaikat kifu wanzuru hadzal maut. Kifu mandeka sira kabeh wanzuru lan ningalono sira kabeh hadzal maut ing ikilah maut. Fawaqafat mongko padha mandeg al malaikatu sapa para malaikat kulluhum sakabehane malaikat ajma'una halis sakabehane malaikat. Wa qala Allah taala lan dawuh Allah taala sapa Allah taala lahu maring maut tir alaihim wangsyur al ajnihah kulluha waftah ayunak kullaha. Wa qala Allah taala lan dawuh sapa Allah taala lahu maring maut tir mabura sira alaihim ing atase malaikat wangsyur lan bebero sira al ajnihata ing pira-pira sayap kulluha yaskabihane ajnihah waftah lan buka sira ayunaka ing pira-pira mripat sira kullaha yaskabihane ayunak. Falamma tara mongko ing dalem semangsane mabur apa maut
Nadharat mongko padha ningali ilahi maring maut al malaikatu sapa para malaikat. Fakharru mongko padha jungkel sapa malaikat mangsyiyan halis maput alaihim ing atase para malaikat. Alfa'amin ing dalem 1000 tahun. Jadi malaikat-malaikat itu melihat maut, melihat wujudnya maut, ya, iku semaput jungkel semaput selama 1000 tahun. Falamma afaku mongko ing dalem semangsane sadar sapa para malaikat qalu mongko matur sapa malaikat Rabbana tuh pangeran kita akhalaqta a'zama min hadza khalqan ana to ndadekake panjenengan a'zama min hadza ing luwih gedene saking ikilah maut khalqan apane kedadiane qala Allah taala dawu sapa Allah taala ana khalaqtuhu wa ana a'zamu minhu ana utawi ingsun khalaqtuhu iku ndadekake ingsun hu ing maut wa ana lan utawi ingsun a'zamu iku luwih agung luwih gedhe minhu tinimbang maut wa qad yadzuqu lan teman-teman ngincip kullul khalqi sapa saben-saben makhluk minhu saking maut. Tsumma qala Allah mongko nuli dawuh Allahu sapa Allah ya Israil hai Israil khudhu ngalapo sira hu ing maut faqad sallaktuka mongko teman-teman nguasaake ingsun ka ing sira alaihi ing atase maut faqala mongko dawuh sapa malaikat Israil sapa malaikat Israil ilahi duh pangeran ingsun bi ayyi quwwatin akhadahu bi ayyi quwwatin kelawan endi-endine kekuatan akhadahu ngalap ingsun hu ing maut fa innahu mongko sak temene maut a'zamu minni iku luwih gedhe minni tinimbang ingsun fa a'tahullah mongko paring hu ing Israil Allahu sapa Allah kuwatan ing kekuatan summa akhadahu mongko nuli ngalap sapa malaikat Israil hu ing maut fasakana mongko anteng apa maut fi yadihi ing dalem tangane malaikat Israil faqala al maut mongko ngucap al mautu apa maut ya rabbi duh pangeran ingsun idzalli paring izin tuan li maring ingsun hatta unadi sehingga undang-undang ingsun fis sama'i ing dalam pira-pira langit marrotan ing dalam saambalan ing dalam sepisan fa'adzina lahu mongko paring izin sapa Allah lahu maring maut fanada mongko manggil-manggil sapa apa maut bi a'la sautihi kelawan luweh bantere suarane maut. Maka kemudian para malaikat ketika malaikat itu sadar semuanya maka para malaikat bertanya kepada Allah ya Rabb apakah engkau menciptakan yang lebih besar daripada makhluk? Maka kemudian Allah menjawab ana khalaqtuhu wa ana a'zamu minhu wa qad yadhuqu kullul khalqi minhu. Saya yang menciptakan, kata Allah, akulah yang menciptakan maut. Tentu akulah yang lebih besar daripada maut. Dan setiap makhluk pasti akan merasakan yang namanya maut. Kemudian Allah berkata kepada malaikat Israil, ya Israil, hei malaikat Israil, khudhu faqad sallaktuka alaihi. Ambillah maut itu, peganglah maut itu, karena sesungguhnya maut aku pasrahkan kepadamu. Faqala, maka kemudian malaikat Israil berkata kepada Allah, ilahi, wahai Tuhanku, bi ayyi quwwatin akhadahu fa innahu a'zamu minni. Dengan apa aku akan mengambilnya? Dengan apa aku memegangnya ya Rabb, ya Allah? Karena sesungguhnya maut itu lebih besar daripadaku. Fa'atahullah quwwatan, maka kemudian Allah memberikan malaikat maut itu kekuatan. Tsumma akhadahu fasakana fi yadihi. Maka kemudian diambillah maut itu oleh malaikat Israil, maka kemudian maut itu bisa tenang di genggaman malaikat Israfil. Kemudian maut berkata kepada Allah, ya Rabb, wahai Tuhan kami, i'dzalli hatta unadi fis samawati marratan. Berikanlah kami izin agar kami memanggil-manggil di atas langit sekali saja. Fa'adzina lahu, maka kemudian Allah memberikan izin kepada maut itu. Fanada, kemudian maut itu kemudian bersuara dengan suara yang keras, yang lantang.
Fanada mongko ngundang, fanada mongko manggil-manggil apa maut bi'a'la sautihi kelawan luwih bantere swarane maut. Manggil ana utawi ingsun al mautu iku maut. Alladzi ufarriqu kang misah sapa ingsun baina kulli habibin ing dalam saben-saben ing dalam antarane saben-saben kekasih. Ana utawi ingsun al mautu iku maut. Alladzi ufarriqu kang misah sapa ingsun baina zauji wal zaujati ing dalam antarane bojo lanang wa zaujati lan bojo wadon. Wa ana lan utawi ingsun al mautu iku maut alladzi ufarriqu kang misah sapa ingsun bainal banati wal ummahat ing dalam antarane pira-pira anak wadon wal ummahat lan pira-pira ibune maksudnya. Wa ana lan utawi ingsun al mautu iku maut alladzi ufarriqu kang misah sapa ingsun bainal akhi wal akhawat ing dalam antarane dulur lanang wal akhawat lan pira-pira dulur wadon. Wa ana lan utawi ingsun al mautu iku maut alladzi ukharribu kang ngrusak sapa ingsun ad-dura ing pira-pira omah wal kusura lan pira-pira gedung. Wa anal utawi ingsun al mautu iku maut alladzi uammiru kang ngramekake ingsun al kubura ing pira-pira kubur. Wa analan utawi ingsun al mautu iku maut alladzi atlubukum kang golek sapa ingsun kum ing sira kabeh. Wa adrakukum lan nemu ingsun kum sing ing sira kabeh walau kuntum lan senajan ana sapa sira kabeh fi burujim musyayyadah iku ing dalem gedung musyayyadatin kang den kunci kang den kuatake. Wala yabqa lan ora tetep makhlukun sapa makhluk illa yadzukuni angin ngincip sapa makhluk ni ing ingsun. Maka kemudian maut berkata, Anal maut alladzi ufarriqu baina kulli habibin. Akulah kematian, akulah maut yang memisahkan di antara sepasang kekasih. Wa anal maut alladzi ufarriqu baina az-zawji waz-zawjah. Akulah kematian yang memisahkan antara suami dan istri, dan akulah kematian yang memisahkan antara anak perempuan dan ibunya, dan akulah kematian yang memisahkan antara saudara laki-laki dengan saudara-saudara perempuannya, dan akulah kematian yang akan merusak beberapa rumah dan beberapa gedung, dan akulah kematian yang selalu meramaikan kuburan, dan akulah kematian atlubukum wa adrakukum yang akan mencari kalian semuanya, wa adrakukum dan menemukan kalian semuanya, walau kuntum fi burujim musyayyadah, meskipun kalian bersembunyi di dalam gedung yang kuat dan kokoh. Wala yabqa makhlukun illa yadzuquni, dan tidak ada satu makhluk pun kecuali akan merasakan kematian. Jadi seperti itu. Wa annal kafira wal munafiq wasyaqiyya, wa annal kafiru lan sak temene wong kafir, wal munafiq lan wong munafik, wasyaqiyya lan wong cilaka, idza hadarahum iku ing dalem nalikane teka hum ing kafir munafik wasyaqi al maut apa maut, nazala mongko mudhun apa maut alaihim ing atase kafir wal munafik kabeh iku, wa an yasarihi lan iku saking arah kiwane maut malaikatul azab utawi malaikat azab, malaikat yang menyiksa. Jadi disebutkan ketika orang kafir, orang munafik dan orang yang celaka itu mengalami kematian, mengalami sakaratul maut, maka kemudian maut itu turun, ya, makanya orang itu akhirnya mengalami yang namanya sakaratul maut. Di sebelah kirinya maut itu ada malaikat yang namanya malaikat azab, malaikat penyiksa. Sudul wujuhi kang ireng wajahe, zurqul uyuni tur kang mecicil mripate. Ya, malaikatul azab, malaikat azab itu warnanya hitam, kemudian matanya itu melotot. Wa ma'ahum lan iku ing dalam sertane malaikatul azab libasun utawi panganggo utawi pakaian minal azab saking azab. Mereka malaikat azab itu membawa baju, membawa pakaian
ya, yang juga pakaian-pakaian azab, pakaian penyiksa. Fa yajlisuna mongko padha lungguh sapa malaikat azab ba'idan hale ngadoh minhu saking maut, hatta yaji'u sehingga teko malaikatul maut sapa malaikat maut. Wa idza jaa lan ing dalem semangsane teko malakul mauti sapa malaikat maut ahadan ing wong siji minhum saking setengah saking kafir wal munafik wasyaqi, koma mongko jumeneng sapa malaikat maut baina yadaihi ing dalam antarane ahad ala surati mahibatin ing atase rupa kang medeni. Jadi disebutkan ketika malaikat maut datang kepada salah satu seseorang dari orang kafir, orang munafik dan orang yang celaka, maka malaikat maut berdiri di hadapannya dengan bentuk rupa yang sangat menakutkan. Thumma taqulu nafsun dzalika syakhs. Thumma taqulu mongko kari-kari ngucap nafsu dzalika syakhsi apa awake, apa nafsune mengkono-mengkono wong. Ngucap man iku sapa anta utawi sira, wa malan ing apa turidu ngarepake sapa sira. Fayaqulu mongko ngucap sapa malaikat maut ana utawi ingsun malakul mauti iku malaikat maut alladzi ukhrijuka kang ngetokake ingsun ka ing sira minad dunya saking dunya. Wa aj'alu lan dadekake sapa ingsun waladaka ing anak sira yatiman ingkang dadi yatim, wa zaujataka lan dadekake ing bojo wadon sira armalatan ingkang rondo dadi rondo, wa malaka lan dadekake ing bondone sira maurusan iku maurusan ingkang den warisake baina warasatika ing dalam antarane pira-pira ahli waris sira alladzina rupane wong akeh la tuhibbuhum kang ora demen sapa sira hum ing alladzina fi hali hayatika ing dalam tingkai urip sira, wa innaka lan sak temene sira lam tuqaddim iku ora ngejokake sira, ora ndinginake sira khairon ing kebagusan li nafsika kedue nafsu sira, kedue awak sira, wala li akhiratika lan ora maring akhirat sira. Al yauma ing dalam dina iki jitu teko sapa ingsun ilaika maring sira li akbidha supaya njabut ingsun ruhaka ing ruh sira. Jadi itu perkataan malaikat maut. Jadi ketika malaikat maut itu datang menghadap kepada salah satu seseorang kafir atau orang munafik atau orang yang celaka, maka nafsu daripada orang tadi itu berkata, man anta wa ma turid, siapa kamu, apa yang kamu harapkan, apa yang kamu mau. Fayaqul, maka kemudian malaikat maut berkata, ana malakul maut, aku adalah malaikat maut, alladzi ukhrijaki minad dunya, akulah yang mengeluarkanmu dari dunia, wa aj'alu waladan yatiman, dan akulah yang menjadikan anakmu menjadi anak yatim, dan akulah yang menjadikan istrimu menjadi rondo, janda, dan akulah yang menjadikan hartamu itu diwariskan kepada ahli warismu. Wa innaka lam tuqaddim khairan li nafsik, dan sesungguhnya kamu tidak pernah mengutamakan kebaikan untuk dirimu, wala li akhiratika, dan bukan juga untuk akhiratmu. Kamu itu tidak pernah berbuat baik untuk dirimu. Itu maksudnya. Al yauma, dan hari ini, jitu ilaika, aku datang kepadamu, li akbidha ruhaka, supaya aku mencabut nyawamu, supaya aku mencabut ruhmu. Itulah perkataan malaikat maut. Fa idza sama'a bihi syakhs, fa idza sami'a, mongko ing dalem nalikane krungu bihi kelawan malaikat maut asyakhsu sapa awak-awakan, sapa wong, hawala mongko ngengokake sapa syakhs wajahahu ing raine syakhs ilal haiti maring tembok, maring pager. Fayara mongko ningali sapa syakhs malakal maut ing malaikat maut iman hale ngadeg baina yadaihi ing dalam antarane syakhs. Fayuhawwilu wajhahu ilal janibil akhir, fayuhawwilu mongko ngingokake sapa syakhs wajhahu ing raine syakhs ilal janibil akhir maring arah kang weneh. Fayara mongko ningali sapa syakhs malakal maut ing malaikat maut baina yadaihi ing dalam antarane ngarepe syakhs iman hale ngadeg. Maka ketika malaikat maut mengatakan seperti itu, ketika salah seseorang kafir, orang munafik dan orang yang celaka mendengar perkataan dari malaikat maut, maka kemudian
Salah satu seseorang itu memalingkan wajahnya ke arah tembok, memalingkan wajahnya ke arah dinding. Maka kemudian terlihatlah malaikat maut di depannya, berdiri di depannya. Ya, karena melihat malaikat maut berdiri di hadapannya, akhirnya memalingkan wajahnya lagi ke arah yang lain, maka kemudian terlihatlah malaikat maut tetap berdiri di hadapannya. Fayaqulu malakul maut, mongko ngucap malakul maut sapa malaikat maut, alam ta'rifni ana toh ora weruh sironi ing ingsun, ana utawi ingsun malakul maut ikulah malaikat maut, alladzi qabattu ruha walidaik, alladzi qabattu kang jabut ingsun ruha walidaika ing ruhe wong tua loro sira, wa antalan utawi sira tangzuru iku ningali sira ilaihima maring karone walidaik, walam tanfa'huma lan ora manfaat sira huma ing karone walidaik. Al yauma ing dalam dina iki akhidhu ngalap ingsun ruhaka ing ruh sira, hatta yang zura sehingga ningali auladuka sapa pira-pira anak sira, wa aqriba ukalan pira-pira kerabat sira, wa rufaqa ukalan pira-pira kancane sira, hatta yang tasihu sehingga padha ngalap pitutur sapa kabeh auladuka wa aqriba uka wa rufaqa uka mingka saking sira al yauma ing dalam dina iki. Wa ana lan utawi ingsun malakul mauti iku malaikat maut, alladzi qad afnaitu kang temen-temen ngurusak ingsun minal qurunil madhiyah saking pira-pira mangsa kang wis kliwat, man ing wong huwa kang utawi man aktsaru iku luweh akeh kuwatan apane kekuatane mingka tinimbang sira, wa aktsaru malan lan luweh akeh malan apane bondone mimmalika tinimbang bondone sira, wa aktsaru waladan lan luweh akeh waladan apane anake min auladika tinimbang pira-pira anak sira. Maka kemudian malaikat maut setelah orang itu memalingkan wajahnya ke arah-arah yang lain, maka kemudian malaikat maut berkata kepadanya, alam ta'rifni, apakah engkau tidak tahu kepadaku? Ana malakul maut, akulah malaikat maut, alladzi qabattu ruha walidik, akulah malaikat maut, malaikat yang mencabut nyawa kedua orang tuamu. Wa anta tanzur ilaihima, dan ketika itu kamu melihat kepada kedua orang tuamu yang sedang dicabut nyawanya. Walam tanfa'huma, dan kamu tidak bermanfaat untuk keduanya. Maksudnya kamu tidak bisa menolong kedua orang tuamu ketika aku cabut nyawanya. Ya. Dan pada hari ini al-yauma akhidun, pada hari ini aku datang untuk mengambil nyawamu, untuk mencabut nyawamu, untuk mencabut rohmu, hatta yanzura auladuka wa aqribauka wa rufaqauka, dan sehingga mereka anak-anakmu, kerabat-kerabatmu, teman-temanmu semuanya akan melihatmu, hatta yantasihu minka, agar mereka dapat mengambil pelajaran darimu. Wa ana malakul maut, dan akulah malaikat maut, alladzi qad afnaitu minal qurunil madhiyah, dan akulah yang merusak orang-orang di zaman yang sudah terdahulu, merusak terhadap orang-orang yang lebih banyak kekuatannya daripada kekuatanmu. Wa aktsaru malan mim malik, dan seseorang yang lebih banyak hartanya daripada hartamu, dan akulah yang merusak orang-orang yang lebih banyak anaknya daripada anak-anakmu. Tsumma yaqulu lahu malakul maut, tsumma yaqulu mongkonuli dawuh lahu maring syahas malakul mauti sapa malaikat maut, kaifa ra'aitad dunya, kaifa hale kaya apa ra'aita ningali sira ad-dunya ing dunya. Fayaqulu maka ngucap sapa sahas, ra'aituha makaratan ghidaratan, ra'aituha ningali ingsun ha ing dunya makaratan ingkang bujuk ghidaratan tur kang nulayani janji. Maka ditanya sama malaikat maut, salah seseorang daripada orang kafir, orang munafik, dan orang yang celaka itu ditanya sama malaikat maut, bagaimana menurutmu tentang dunia ini? Maka kemudian orang yang celaka itu mengatakan, fayaqulu ra'aituha makaratan ghidaratan, sesungguhnya aku melihat dunia itu menipu, ghidaratan, dan dunia itu ingkar janji, seperti itu. Maka kemudian ketika orang itu mengatakan seperti itu, tsumma yakhluqullahu ta'ala, tsumma yakhluqu mongko nuli ndadekake Allah taala sapa Allah taala ad-dunya ing dunya ana suratin ing atase bentuk rupane.
Fataqulu dunya mongko ngucap ad-dunya apa dunya ya asi amatastahyi. Ya asi he wong kang cilaka, he wong kang maksiat, amatastahyi ana toh ora isin sira anta utawi sira adznabta iku gawe dosa sapa sira fid dunya ing dalam dunya. Walam tamna nafsaka walam tamna lan ora nyegah sira nafsaka ing awak sira anil ma'asi saking pira-pira maksiat. Innaka sak temene sira talabtani iku nuprih sira ni ing ingsun wa ma talabtu kalan ora nuprih ingsun ka ing sira. Walam tufarriq lan ora misahake sira baina halalin wa haramin ing dalam antarane perkara halal lan perkara haram. Dzonan takang nyono sapa sira innaka sak temene sira la tufariqud dunya iku ora pisah sapa sira ad-dunya ing dunya. Fa inni mongko sak temene ingsun bariatan iku lebaran mingka saking sira wa min amalika lan saking amale sira. Maka kemudian ketika seseorang itu mengatakan bahwa dunia ini adalah penipu, dunia ini adalah yang ingkar janji, maka kemudian ketika itu Allah Subhanahu wa taala menciptakan, menjadikan dunia itu bisa berbicara. Akhirnya dunia itu berbentuk suatu bentuk rupa dan kemudian dunia itu berbicara. Ya asi, hei orang yang bermaksiat, ama tastahyi anta adznabta fid dunya. Apakah kamu tidak malu? Kamu sesungguhnya di dunia itu melakukan dosa, melakukan maksiat. Walam tamna nafsaka anil ma'asi, dan kamu tidak mencegah terhadap dirimu untuk melakukan maksiat. Innaka talabtani wa ma talabtuka, dan kamu selalu mencariku, mencari dunia. Wa ma talabtuka, dan aku tidak pernah mencarimu. Nah ini. Jadi kalau orang yang beriman, orang yang baik, ya, gak usah dicari dunia itu akan mencarinya. Tapi kalau orang itu orang yang selalu sibuk dengan pekerjaan dunia, sibuk dengan dunianya, urusan duniawinya, maka dunia akan menjauh daripadanya. Tapi sebaliknya, seseorang yang beriman, seseorang yang baik, seseorang yang beramal soleh, dia menjadi orang yang takwa, melakukan setiap apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi segala larangan-larangan Allah, maka dunia akan mencarinya. Walam tufarriq baina halalin wa haramin, dan engkau tidak memisahkan antara perkara yang halal dan perkara yang haram. Dzananta innaka la tufariqud dunya, dan kamu menyangka kamu tidak akan berpisah dengan dunia. Fa inni bari'atan minka, maka sesungguhnya aku pada hari ini lepas darimu, wa min amalika, dan lepas dari amalmu. Ya, itu yang dikatakan oleh dunia. Jadi dunia itu nanti akan dijadikan suatu bentuk oleh Allah, kemudian dunia itu akan berbicara terhadap salah satu orang yang sedang mengalami sakaratul maut. Wa yara ma lahu qad waqa'a fi milki ghairihi, wa yara lan ningali sapa syakhs malahu ing bondone syakhs, maksudnya bondo itu harta ya. Malahu ing bondone syakhs qad waqa'a iku teman-teman tumibo apa maluhu fi milki ghairihi ing dalam kepemilikane ghairihi liyane syakhs. Fayaqulul malu, maka ngucap al malu apa bondo apa harta. Hartanya juga berucap, hartanya juga mengucapkan kepada salah satu orang celaka itu. Ya asihe wong kang maksiat, kasabetani ngasilake sirane ing ingsun bi ghairi haqqin, kalawan tanpa hak, kalawan tanpa kang bener. Walam tusarrifni, lan ora nglakokake sirane ing ingsun. Wala tatasaddaq bi, lan ora sedekah sapa sira bi kalawan ingsun anal fuqara'i ing atase pira-pira wong fakir wal masakin, lan pira-pira wong kang miskin. Al yauma ing dalam dina iki qad waqa'tu teman-teman tumibo ingsun fi milki ghairika ing dalam pemilike liyane sira. Dunia hartanya juga mengucapkan ya asihe orang yang maksiat, kasabetani bi ghairi haqqin, engkau mencariku, mencari harta, mencari aku bi ghairi haqqin, dengan tanpa hak, dengan cara yang tidak benar. Walam tusarrifni, engkau tidak, maksudnya tusarrifni, engkau tidak menafkahkan aku ya, engkau tidak memperlakukanku, dan engkau tidak
sodakoh denganku kepada orang-orang fakir dan orang-orang miskin. Al yauma, maka pada hari ini qad waqa'tu fi milki ghairi, maka pada hari ini aku jatuh kepada orang selain pemilik, kepada pemilik selain kamu. Jadi seperti itu. Maksudnya harta itu seperti itu. Wa dzalika lan utawi mengkono-mengkono lam tanfa'huma. Wa dzalika lan utawi mengkono-mengkono lam tanfa'huma, yaitu wa anta tanzuru ilaihima wa lam tanfa'huma. Qauluhu ta'ala, iku dawai Allah Ta'ala bahwasanya semuanya tidak akan bermanfaat. Anak tidak bermanfaat, dunia tidak bermanfaat, harta tidak bermanfaat, ya, tidak bermanfaat. Dan itu sesuai dengan firman Allah di dalam Al-Qur'an, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun wala banun, yauma la yanfa'u ing dalam dinane ora manfaat. Yauma la yanfa'u ing dalam dinane ora manfaat, malun opo bondo, wala banun dan ora piro-piro anak, illa man kejaba wong atallah kang nekani sapa man Allah ing Allah biqalbin salim kelawan ati kang selamat. Tidak bermanfaat, harta dunia tidak bermanfaat, anak-anak tidak bermanfaat. Ketika kita mati tidak ada yang bermanfaat. Yang bermanfaat adalah hanya orang-orang yang datang kepada Allah, yang menghadap kepada Allah dengan hati yang bersih, biqalbin salim, dengan hati yang selamat, hati yang bersih. Dan sesungguhnya orang-orang yang selamat itu adalah orang-orang yang bersih hatinya, bersih dari dosa. Fayaqulu mengko ngucap sapa sahes, ya, ini firman Allah, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Fayaqulu mengko ngucap sapa sahes, Rabbirji'un la'alli a'malu sholihan fima taraktu. Rabbi itu pangeran ingsun, irji'un mugi balikake tuan ing ingsun, la'alli menawa-menawa ana sapa ingsun, a'malu iki ngulakoni sapa ingsun, sholihan ing perkara kang bagus, fima ing dalam perkara taraktu kang ninggal sapa ingsun. Fayaqulullahu ta'ala mengko ngucap Allah ta'ala sapa Allah ta'ala, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idza jaa ing dalam nalikane teka ajaluhum apa matine makhluk, la yastakhiruna mongko ora amrih mundur sapa makhluk sa'atan ing dalam sesaat, ing dalam sak mangsa, wa la yastaqdimuna lan ora bisa ngejoake sapa makhluk. Tsumma yakhudhu mongko nuli ngalap sapa malaikat maut ruhahu ing ruhe atau nyawane syakhs, ing kana lamun ana sapa syakhs mukminan iku wong kang mukmin, ana saadati mongko ing atase kebejan. Wa ing kana kafiron lan lamun ana sapa syakhs kafiron iku wong kang kafir, au munafiqon utawa wong kang munafik, ana syaqawati mongko ing atase cilaka. Liqaulihi ta'ala, karena dawuh Allah ta'ala, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Kalla aja kaya mengkono, inna kitabal fujjar, sak temene kitabe pira-pira wong kang cilaka. Sak temene kitabe, maksudnya kitab itu buku catatan amal. Sak temene inna kitabal fujjar, sak temene buku catatan amale wong kang cilaka, lafi sijjin iku yaktine ing dalam neraka sijjin. Neraka sijjin, neraka yang menyala-nyala. Fayaqulu, maka kemudian orang itu mengatakan, Rabbirji'un la'alli a'malu sholihan fima taraktu. Ya Rabb, wahai Tuhan kami, kembalikanlah kami ke dunia, ya, kembalikanlah kami ke dunia, maka kami akan melakukan amal soleh dengan di dalam apa-apa yang kami tinggalkan dulu ketika hidup di dunia. Ya, maka kemudian fayaqulullah, maka Allah berfirman lagi, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ketika sudah tiba ajal kalian semuanya, la yastakhiruna, maka tidak bisa dimundurkan walaupun sesaat, wa la yastaqdimun, tidak bisa dimajukan.
Jadi seperti itu. Tsumma ya'khudhu ruhahu, maka kemudian malaikat maut mengambil nyawanya, mencabut nyawanya. Maka kemudian in kana mu'minan 'ala sa'adah. Kalau seandainya orang yang mati itu adalah orang yang mukmin, orang yang beriman, 'ala sa'adah, maka mereka akan mati dalam keadaan beruntung. Mati dalam keadaan beruntung, mati dalam keadaan bahagia. Wa in kana kafirun aw munafiqun, ketika dia mati dalam keadaan kafir ataupun menjadi orang munafik, ana syaqawati, maka merekalah orang-orang yang celaka. Liqaulihi ta'ala, karena hal itu sesuai dengan firman Allah, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Kalla, sekali-kali tidak, inna kitabal fujjari lafi sijjin, sesungguhnya buku catatan amal orang-orang yang celaka, lafi sijjin, itu pasti ada di dalam neraka as-sijjin. Ya, mudah-mudahan kita semuanya diberikan husnul khatimah oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-babul khamisu wallahu taala a'lam bisawab. Fa ya rabbi waffiqni bi taqwaka ya Allah, fa ya rabbi irhamni bi husnil khatimah.